Sugeng rawuh para sederek. Kepanggih kalian Raden Yudhistira wonten mriki. Sakmenika kula badhe nampilaken caranipun ndamel sekawan deret tali dasar kagem gelang parakot. Caranipun mekaten. Tali dipun lipet wonten tengah. Lajeng dilebetaken wonten sodokan ceklik-ceklik kados mekaten. Lajeng talinipun dipun bentuk dados simpul jangkar kados mekaten. Menawi sampun dados, tali dipun tarik, lajeng ujungipun dilebetaken dateng sodokan ceklik-ceklik setunggalipun. Lajeng tali sisih tengen dipun bentuk dados simpul jangkar kados mengkaten. Lajeng tali sisih kiwa ugi dipun bentuk dados simpul jangkar kados mekaten ugi. Menawi sampun dados, lajeng tali sisih tengen dipun tarik malih dumugi sodokan ceklik-ceklik setunggalipun. Lajeng talinipun dipun puntir kados mekaten. Lajeng tali wonten sisih kiwa ugi dipun damel sami kados tali sisih tengen, lajeng dipun terapne wonten sisih kiwa kados mekaten. Nah, sampun dumugi pungkasan para sederek. Mugi-mugi videonipun bermanfaat. Ampun kesupen, videonipun mangkih dipun senengi, dipun sebar-sebar, atawi dipun uri-uri sekalian dados langganan nggih. Kula Raden Yudhistira ingkang dados wakilipun Den Bagus Parakot Ndeso nyuwun pangapunten bilih wonten kalepatanipun kula. Matur sembah nuwun sanget kagem panjenengan sedanten ingkang sampun midhangetaken. Monggo.